ambeke sangkaton angin droyono sumur bumuling bumi penetangan dono lompo yuan dono ludro Alindra kang budi dharma yen to didukung piaring jajah dibawani sangkaton sanatri datang orboti rantak-rantak sebelah senarat dito cahyan hari kaya gune hari ngamanto samagi pratanipun Prabu Kresna Wasu ingkang samonten hari ing ngamanto ngantos para Pandhawa boten mangertos bilih punika Alindra Ndrawati Prabu Kresna nanging sakitosipun lakuning punika ingkang beruntak punika Tata Mandra Jujur Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Kusuma Walikita Jaladaya Makrasana datang kantor panenggak Pandhawa Kasraden Werkudara ya Raden Bratasena Bimasena Bayu Siwi Banda Antarmaja ya Sang Kusuma Yuda Satya Gagah Prakosa Birawa tur Santosa Dasa Sembate Warna Budek Kosimbar Jojo Rawisna saking Seti Mahambara lan Maduyuda ora watah kalah kalahin mekaning pati nalika semana kancang lintang Bima Sekti kang waktu tinaga pasaya regeng anjing bureng tresmate nandheng saya kakon bagusane Sang Bima Sena Sandram kendel bantu dasar jujur gawe bebener sapa dalane sapa cek den becik andengane mapan ora penati umpat lan kowe desa limo Dirma Kusum Siwarto punika pamadani Pandhawa Kasraden Janaka Raden Arjuna Tatanan Raden Naka Raden Sadewa Satya sawet jajar kabeh taun pakowan daftar kami jenenge sang-sang pengaman Prabu Kuntadewa
kawasagani para prabi dipunjuk wonten sahandhap apa Drapada sing apa ragu ingkang katemben nawuh wonten Praja Ngamarta. Dahat katedha kalingga mondha. Semoran nyai sangat siro kantitaan prokalih prokalih jonggo prosewa doyo mancing meradaki amewahono bagyo kawanan boten aku namun tiga masalah prokakan mawan tuan dikato oleh soko tuko yai prabu kuning pokoknya kuncinan dokter prokalih prokalih tiga dusok jimat paling berkah pangestu potuan jing pokoknya Anda dosakan kantor teman Praja Ngamarta sumarang para kawodasi tumunten parenggah ingkang prayogi sampun ngantos wonten raos ewet sator ewet Para Bindharama. Inggih kados boten wonten raos ewet sator ewet Kakang sator ewet wonten negari Ngamarta Ngamarta kados negari Dharmawati sampun Dharmawati karya kados negari Ngamarta kalau inggih Para Bindharama Para Mandura sarta wonten negari Ngamarta kula ngaturaken wasegan para prawi dipunjuk Para Mandura. La apa Saono niki heramu pambage Paduka Yai Prabu Ngamarta tetapi dawa sami-sami wonten lain muji puji kunjung dengan saka Duka Yai Prabu Ngamarta kalau inggih para kucinadong tanpa kalih pundi dan dosa jimat paling bergampang itu Paduka Para Mandura matur kecaken anggen Paduka Ngamarta inggih kados punika prayogi Prabu. Semoga aku rawuh Pandoro Ngamarta aku ngaturake sembah lawan Rastakayan Perkudara apa sebab cawuh pengiripun Kakang apa dasare kurang cetha apresiasi para gageh banos kakadi rawuh Pandoro Ngamarta aku ngaturake sembah lawan Rastakayan Kuseta dengaran kok lagi dibakaran Kakang tak dengarenake dibakaran Kakang ngomong kang wis aja jamahe karo manungsa sebakaran syaki dewa wae menapa sembahyake mumpung sang Cidewa ya sang Madadi Kengrat ya sing gawe panggilya yai sing bakaran Kakang setomongan sembahyang kandas batin ya iki ya sembahyai sena sing ora lan kandas batin pun Kakang duwe rasa sujana engko gek panjembahan pun Kakang ana apa-apa sing pasane wong Kakang ya bawane para mini sepuh kena hasil para muda ora ketan sesak rasaku sembah tekan tampa panjenengan Kakang bae pun ana sena ora suci ngawani terus ing atas adatu gawe pangestu kira ora tamani sebab apa ora ngurus rasane ati mawon iki sing Kakang ngawan sembahku datang kanggo percika teko mujud Kakang sing kanggo sedulur karo Kudara ora lain kandas pati yo mengaku penjuk Kakang sing ora lain kandas pati pangestu ing Kakang opo bisa golek duweku kowe dadi cilik manos bosan Kresna, aku sembahe wong dosa kang kudu itu muni tampan ana yen ora tampan ora urung geger to. Sembahmu lan kandas batin lan apa yo iki. Delan ora kena wong Kakang bae itu muni tampan ana. Ora ono sama ukuran apa pangestu datangan kudu siap-siap. Weh, bener kowe. Taman pangestu ora usah siap-siap. Itu kan namanya amplop. Pengestu siap-siap. Apa ada isine ya pertemuan. Buri-buri kan itu pengestu opo. Ora teko blas. Bayar rumah kok sing becik boro.
Lemu ora yo ngono. Terus kok taman ngono kae. Tak kok dadi nek wong kakak. Kaya wong kakak bae di taman. Yo tak tetep jatuh pangan. Boleh kakakku asaku aku. Boleh kakakku asaku aku. Ora ye. Orang cuma dua dibebankan kadang mulai sino kan berarti mau sudah pun romo tak jarang orang yang asli dan sudah pun kalau waktu dorong nanti jadi kok kakak roto kan bro terjual rapi dorong dorong rapi dorong semua kita dorong dorong yang kosong jadi kok kakak jadi kok kakak ini berang-berang orang sebut yang manusia kok kakak dong sampai sanggol dorong atau kakak budi boleh itu kok rasa itu balik ngomong aku sih becek ngomong ragu manduro kadang itu aku ngerti mata ngomong ragu manduro mau ibaratnya kaya ngawungan malam yang kena gentung muli kempel yang kena panas jelis aja dungkak menjelaskan ngomong ragu manduro yang kira-kira kebulan beli ngomong ragu isi ini yang ngomong beli Mula eleng-eleng nang pisan iki wae, kowe matur saya ora pun nganggo tembung bule, besok aja kembali tembung bule wae, malu bola-bali iki kuwi. Wah, itu dorong pisan aku bola-bali. Angkat mongko swadon cetok ora cetok yo ben. Cetak-cetak berarti opo? Dorong. Bareng matur sing becik. Gelem ngono ora ngono, ora gelem. Contoh saja kami mungkin, nah, elai mobil, tua kini kok syukur contoh saja, nak ngomong, pengen kakak baik itu taman tetap satu kuatan. Pulau jangan dengan orang kesempat tim cukup rapi berwanti kalau orang bermain itu di masa itu tak ngomong. Contoh kakak baik itu taman cukup tinggi, pemimpin dan sosial. Yo, jangan ngomong pakai kok baik itu tampar kok. Itu tidak disucikan orang. Kalau orang harus mati diunjuk dia, kok sadhe kok dengan harus mati diunjuk yo yo. Cairan kok sadhe kok tak ngomong wis baik itu tampar yo, tak ngomong. Wis baik itu tampar kan. Tidak disucikan. Tidak disucikan. Jadi wong ning ada kok rapi dorong mestinya kemauan anda dosakan kagiatan pengganti karena soalnya kan doang ini sengkan datang pokoyan sengkan datang pokoyan terjadi waktu setan bangkit peminggan bom-bom itu sampai boten manggan makanan pokok mandowo itu makan lagi mau makan dulu dosa menegakkan kamar kok es-es Kulo badhe kudu Joko iki mati kok duka Yai Sanyaji. Aduh kanggo sripon. Kasih samiron omre Oh
dene padha namung project ing amarga saking wonten ibatos napa monggo ratu paring dawuh dumateng kang rayipun kutha dewa Prabu Indrawati yayi wonten ngadawu ing ajeng sampun aturaken bilih swasta kangen menika mukti derenge raos mukti derenge raos inggih pamradi anak wong kakek garang-garang supados negari Ngamarta saiki sipun negari Indrawati damika nampi wewahing Bathara Indrawati nembe ketampan pagebluk Mayangkara lan sandang sarta buka bencana lemane kawani wonten negari Indrawati kan dusta lindhu gonjengaken negari Indrawati buka sami jeblok banjir bandang negari Indrawati wong kakek ngantos upadi dene kaya para pinter para sujana sarjanane budi sedaya kekira tindakake lawan cabar gagal tinggal datang mogantos kira nyami kaya wong kakek saka negari Ngamarta maksudnya Jawata mboten wong kakek Indrawati bilih negari Indrawati saged panuya jati temah nirmala menang negari Indrawati dipun tunggali pusaka Ngamarta pusaka Jamos Kalimasada kula yayi sampun dhumateng negari Ngamarta estunipun badhe ngampil pusaka Jamos Kalimasada inalo tumbal negari Indrawati ora teman Aman jroning pasarya menane wakono oramu Tagar